Apa jare kowe iki mbiyen mantan penari anggo. Penari ning ora tau pentas sih. Oh ya. Kowe ku ora joget obah-obah. Kowe obah sithik kowe wis do seneng kok. Ya aku ora perlu. Oleh digoleki ku obahmu kok. Ya sithik ya. Sithik kowe aku ku wis trima kok. Arak kowe wong iki ngojogeti penonton kok jogeti kowe. Lah khususe ya Pak Duko. Kowe iki engko pasangane pojok dhewe kae lho. Tenang. Wong siji 600.000. Ya karo adol pit. Iki pelawak Ngayu Jakarta. Nggih. Sugeng dalu Mbak Cange. Sugeng dalu Mas Yono. Kok suaramu kok kaya saya gedhi to? Nun, kaya ora ndek tenaga lho sih. Mundak umur mundak gede, Mas. Oh iya. Mundak wektu mundak gede, mundak bengi mundak gede. Ora ana nek munggak geni kok munggak gedhe iki. Gedele turu lho, Mas. Nggih. Nggih. Selamat ngaturaken kagem para warga Dukuh Gejayan mriki. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah sehat sedaya. Nggih. Nggih, kanthi merti desa menika mugi-mugi tansah manggih raharja, lancar rezekinipun, sehat. Nggih, Bapak-bapak, Ibu. Nggih. Pun dibangunke bale. Sembrama budaya. Sembrama budaya. Nggih. Ya apike kaya ngene. Nggih, mugi-mugi monggo pun manfaatken sak sae-saenipun. Nggih. Kangge menapa menika mantenan kusipun manten, nggih manten saged. Olahraga saged nggih. Ingkang baku wayangan nggih. Nggih. Baku wayang sing tok tawake kok aku iki piye? Lah engke nek kula terus katut ora sing tok tawak. Nek kowe iki nawake awakmu dhewe. Nggih. Nek upama sing tok tawake aku ya wayangan. Oke, nek panitia do muni jelas besok wayangan. Nek yo nek ra ngundang bintang tamu kowe ngopo? Kowe ya mung merongos nang omah. Mugi-mugi wonten bintang tamunipun lan boten sah wayangan. Lan itu nggih, Mas. Atos malah engko. Tambahan sewu, Mas. Malah mateni aku. Mboten sesarengan, Mas. Oh iya, ya matur suwun. Nggih, Mas. Sehono menika kala wau lali wonten adegan limbukan ugi teka meneh layange no. Ya, panyuwunan lagu saking paguyuban Sholawat Nabi Al Barokah Gejayan. Oh. Nyuwun lagu Caping Gunung ning cakepane ditulis dhewe Ki Marto Sentono Ruming Tias. Oh iya. Ya diaturake sing kepareng nyekar iki disuwun Mbak Ayu. Nggih. Ki ana cakepane yo. Oh, nano neno neno ya menika kadang-kadang dukuh kepala dusun ugi rawuh sedaya. Nggih, heeh. Lan pun rawuhi wakil bupati saking Wonosobo ugi rawuh. Oh iya lali. Oh, matur sembah nuwun tepi-tepi sampun kepareng rawuh. Iya. Wah, adoh-adoh. Monggo Mbak Ayu. Iki Mas Mbak Ayu. Tano caosno Mbak Ayu. Iya, iki sing kepareng nyekar. Heeh. Nek dikek-kek kejuan ra oleh. Aja. Oh iya. Ampun diwale. Ya, dibawani. Ya. Wis cakepane. Kuwi didongke karo sindan-sindan sing kukur dangdutan yo. Kuwi ana pirang-pirang to. Wo akeh. Nggih, monggo. Nyuwun Sekar Liwung ingkang nyekar Mbak Tatin diselingi joget India saking kula Bambang. Ayo wis tenar. Lho iki ra percaya Tin. Joget India kok 50 ya. Nggih. Ora ngono kuwi, Mang. Agek kencrungan W75 ya kok. Mulane kuwi. Aje. Iya, mangga Mbak Ayu. Ayo ngancani Mas Seono mesake kaya Mas Seono tinggil-tinggil nang kono. Nek kaya patung kejejer. Ini no. Rawani mau piye dhewe? Rawani mau piye? Rawani aku klino nganggo kanca. Kene no, kene. Aduh. Kenapa? Iya, iki dhuwur kok ya. Oh ya esuk dicendekke. Kok nek wis bubar rak cendhekno.
Ya. Isa maca apa? Hah? Isa maca? Ya iso. Ya iya diwaca. Ditembangke kok diwaca ki piye? Diwaca ro ditembangke. Wah, wis kendel banget nyentulani wae. Saben muslim kudu kuwi cak gerongane kuwi. Iya, kuwi jejer sing huruf cilik-cilik kuwi lho. Nek cape gerong ra timbang turu sore kuwi. Ya wajibe saben wong. Saben wong. Wajibane. Yen sembahyang kudu karo Dang tung. Kok kaya nyenyet banget lho. Iya. Dengaren aku ora kaget aku. Wis siap kok aku. Ayo wis siap. Wis ora kaget. Wis mari. Ana bengi iki nggawa keris ampuh keris. Dadi ora kagetan. Heeh. Kendhit dagangan. Aku ya ora percaya nek kuwi nggo namu. Ha iki ning nggen kula, Mas. Ning tok dol to. Nek payu. Mboten ya pangan dhewe. Ya. Yuk. Lalam baran awak resik papan resik sandangane uga resik. Secet. Galu-galan jenenge. Secet. Ora aku galu-galan anggepmu kae iki ngalem apa piye? Kae iki rada edan nek. Mula galu-galan wong ya edan. Wis padha so aku ya kentir. Iya. Lalambaran niat among derek dawuh. Cakepane apa ku ya? Gusti Allah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi. Hah? Pripun ta Pak? Lah niki lho Pak. Iya. Kok mana? Ngawet. Lah ngene iki. Nah, sing cetha. Oh. Nah. Ayo bener emu maca mah. Wis bener. Lha pripun ta maido? Ya bener kok. Ajeng maido pripun? Nana. Ya. Ajeng maido ya ora wani maido aku. Iya. Kowe maca kok. Kanjeng Nabi ya
Nena panutane para muslim. Mangga dilagokke Mbak sae menika apik anu ukarane ya. Lanjut. Akhir suci langkah ora krana marga Yo
Ya, iki ana sawerane ning isine 200. Oh nggih, matur nuwun. Ampanono. Ya. Disyukuri alhamdulillah. Sampun nggih, Pak De. Ya. Ya kowe rasah meri sih. Oh, mboten menika sampun rezekinipun piyambak-piyambak. Oh iya. Nek arep njaluk ya njaluk jeruk kuwi wae sing adil. Wah, jeruke akeh tenan e. Pira cacahe? Ayo. Ora iso ngitung. Meh padha kabeh. Apa nih? Iki jeruke ini lho, Mas. Heeh. Nek ya ora to nek padha. Iya meh. Meh iki belum tentu sama, Mas. Oh, meh iya. melining-melining. Melining. Wis mateng, Mas. Ah iya. Iya. Ki mau Mbak Ayu ngaturake Caping Gunung ning cakepane diganti saka grup Solawat Dusun Gejayan. Ya. Apik le gawe ukara ya Mak. Wah wis. Pokoke seniane ya maju, guyub rukun, manunggal, nyatane ya sing padha rawuh bengi iki ya luar biasa. Luar biasa. Ya akeh ya Mak iya. Iki ana pamundutan neh ya. Saka Bapak Warna Sri Utama. Wo, Pak Warna Bagong. Heeh. Nyuwun lagu Dadi Ati ingkang nyekar Mbak Elisa. Oh iya, diaturake. Ya Mbak Elisa. Ya. Ki urung tak buka, urung tak apa-apa mangke mawon nggih. Alon. Nggih. Wis. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Matur sembah nuwun. Kula pun ket wau kok ten mriki ket. Nggih, walaupun wah salammu akeh banget saking kesehatan barang. Wah, kesehatan barang. Angge jenengan kan priksa pumpung gratis ngoten. Oh nggih, priksake napa? Kula mboten dereng ngerti. Oh dipriksa ku mesti urung ngerti penyakite kok. Ah gitu. Iki eneng pamundutan saka warga iki. Nggih. Apa Mbak Elisa linembang Dadi Ati duet karo Pak Dukuh Gejayan. Pak Nur. Nah, Pak Nuryanto. Gejayan. Monggo Pak Nur. Aturan tindak ya. Aturan tindak iki wajib mendapat apresiasi lho. Ya. Iso ngumpulke warga sak Pedukuhan do urunan gawe gedung kaya ngene. Ya. Nggih. Iso Niki ing atase ten kutha nggih Pak Seno tapi kathah penontonipun kathah wayangan. Rasa ayek saeka praya wis ora dadi wis pokoke. Kawit siang wau. Siang wau nggih gayeng dalange. Pripun nggih wau pun? Nggih, Pak Geter. Mas Geter. Nggih, terus genduren. Genduren nggih. MC-ne lucu le muni. Anu Pak Geter sing saged ngeteraken swasana. Wah, lan Pak Seno ingkang nyenokaken penggalih. Aturun lindu kok. Lah lucu ya, MC-ne gayeng tenan. Iya. Nggih, Pak Dukuh pun. Monggo Pak Dukuh Nur, Pak Nur. Endi Pak Nur? Pak Nur. Niki sing nyuwun wargane lho Pak Dukuh. Monggo Pak Dukuh. Monggo. Wah, ampun ajrih kalih kula. Oh saking tentreme gek sare malah. Oh, saking seneng-senenge. Oh wonten kok monggo Pak Dukuh. Tuduk. Mbak Elisa. Dalu Pak Dukuh. Kula nika sajeg nyumlek mboten nate nembang. Pramila kula nyuwun gungan dhateng panjenengan kang nyekar, kula pengin ngerti jogete Mbak Ganes. Jogete kudu sing apik kaya jaman neng Mbak Ganes enten mboten Mbak Ganes? Mboten wonten. Nek mboten wonten kula pengin Mbak Tatin ingkang joget. Wah, pengen Mbak Tatin ingkang joget. Menika sae. Ayo Tin. Kata Pun kula caosi sak yuta wong loro nggo joget karo nembang. Karo ra weh. Sing kudu sak api-apike. Matur nuwun Pak Dalang kula mboten saged nyekar restu. Nggih, mboten napa-napa Pak. Wonten napa-napa. Wonten sampean gelem cucul niku lho wis pun sae. Matur nuwun. Lho, ajeng ndak pundi? Aja dikeke aku sa.
Mbak Tatin. Aku ora bali tenan lho iki, Mbak. Mbak Tatin. Heeh. Oke. Ayo. Iki aku kok dinamik e. Nyombang joget to. Joget Mbak, wah nek iki geterke tenan ya iki. Ah iya. Ben menggetarkan panggung Lho, iki lho. kuwi amplop Kuwi dienggo wong loro. karo Elisa. Elisa siji. Ya. Tatin ki mbiyen kondang penari angguk kok. Nggih. Nang pinggir progo. Ayo. Ayo Yang munggah. jumeneng kok wis amplope ditampani kok iso mbogok wae. Ah saya nggo bawa to. Ayo bawa ki ngadekse kok ya. Ada iki digoleki geterke kok ya. Suasanane jan hebat iki. Apa meneh setengah yuta. Seprapat yuta. Semangat. Duh. Ini. Ya. Kok plerak-plerok to Tin mbok ora. Lah ngopo lho? Sing didit kowe kok sing mlerok kowe. Iki piye pembagiane Mbak aku melu kowe lho aku. Ora sing nembang kowe sak. Oh sing nembang kula sing joget. Kowe nembang entuk 500.000, Tatin joget entuk 500.000. Joget. Seono ngrokoti mic. Oke. Wis ra apa-apa, sapa ngerti kono transfer 200 juta. Waduh. Sing transfer sapa? Mbok menawa, Mas. Aku ya malah bingung le ngitung. Ya. Paduka Ayo. masuk kula kon joget lho, aku terkenal ra iso joget ya. Wes kok Apa jare kowe iki mbiyen mantan penari angguk. Penari ning ra tau pentas sih. Oh, Tin, ya. kowe kok ora joget obah-obah. Kowe obah sithik kowe wis do seneng kok. Ya wis Aku ora lega. perlu. Oleh digoleki ku obahmu kok. Ya sithik ya. Sithik kowe aku ku wis trima kok. Arak kowe wong iki ngojogeti penonton kok jogeti kowe. Lah khususnya ya Pak Duko. Kowe iki engko pasangane pojok dhewe kae lho. Tenang. Wong siji 600.000. Ya karo adol pit. Iya, dibawani. Bawani. Bawane niki berduaan apa kula? Ya Kowe wis. lah piye to kowe iki? Tetep Tatin kula. iki ping joget. Joget tok, spesialis joget. Heeh. Penak ya. Penak Kok piye joget aku ra iso. Ayo joget mung ngene-ngene tok rampung 500.000. Anek ku iso ngono lah wis ra iso. Anek Ora nyekur. maksudnya yo ngene. Kene kok ngerti lagianku nek ra iso ngono. Ora iso aku apal kok. Emange tau weruh. Kowe kok kan jeruk iki wis. Dadi mah repot Lah iki. ya wis dijeruk kei jeruk meneh ya. Iya. Nggih, kula dandang gula Malangan mon nggih, Pak. Ya, ora apa-apa. Oh, napa niku asmara ndono? Manut kowe. Ayam cemang. Nek dapukane joget ki ya nganu ngempaske karo saire sing ditembangke. Raketan obah sithik dipaske. Ning nggon berita kae ki ana lho sing ning kotak cilik kowe ya mempraktekkan iki bahasa tubuhe ngono lho, Mbak. Kaya penari balet ditangkap ning toko cat ngono lho. Paduka ngleleng joget pas lagu mawon nggih. Oh nggih kok. Iya. Yes. Ora ana penali balet kok ditanggap ning toko cat. Lah carane Lisa ngene iki kok. Ya Sa, Nggih, Mbak. ora mbah to Sa. Ya aku ra obah lah aku meneng anteng. Pisan-pisan ki ya Mas apa Kakak. Nggih. Kakak Sehono. Ya iso. Kang mubalnya putih simbok ngenten mandeka Obah ototin sithik-sithik. Mengko. Mengko tak obah. Urung wayahe. Nah, florak-florok. Cacah ditinggal mbokne. Putih kembange
gawe cuaning ati godhong gedang kumlawereng jaga napan boyong rawuh bidangan singa miruta tampar alit kinarya janjangan sapi timbang ana brangta kula Ya. Penyanyi Elisa dengan penari latar Tatin yang sering nari di latarnya orang-orang. Pada yang ngamen, pengemis. Tatin bawal. Apa bawal? Tunggale patin. Padake iwak. Lho ya ana iwake, Mas. Tatin kok patin. Ayo tatin ki sok mancing nang Blumbang entuk patin itu, Tin. Plerokane janar kecer. Sing arep kecer apane? Mripate. Wah, kepe tok mripate Tatin lobokno ya. Anek sesak ya mendonong, Mas. No. Mripate nek mlirik apik kok dunake lobok. Netra kocak lindri-lindri. Ngundarandir. Ndar-ngandir. Bawono. Iki kok mado jorok-jorokan to? Ki ben ketok kan kudu jembar latarene. Iki tak atur. Lisale le nyanyi mojok rono. Nggih, makane. Nah, Tatin nang kene joget. Terus iki kan ngapa? Ten riki nggih. Kirang boten, Pak? Ora kok malah tekan nggon penonton to. Kowe aja nang penonton aku. Arep jajar kowe mah jajari penonton. Nggih. Ya. Wis. Sing Iki dereke. Ora nggo mik. Mengyatane kelakuan Sing tenanan. pengasane malah bangun
Paduka, nggih. Matur sembah. Le cetha kok le hormat. Oke. Oh, matur. Wah, matur tambahan. Apa demok-demok? Matur nuwun to ya. Ora, kowe iki kok didemak wong kok memeng ki ngapa? Hah? Lanang e. Lah piye nek lanang apa? Piye karepe piye? Munggah. Iki mung mergo serik Elisa diwenehi, Tati diwenehi kowe ora to? Mboten man, lahir batin mboten. Meri niku mboten oleh. Ning nek pengen oleh. Oh. Pengen oleh. Kae arep paringi apa kae? Nek pengen Ajak paringi napa, Pak? Walah iku apa meneh? Kiseno. Oh, kiseno kek diaturke kiseno, RBK. RBK niku napa? Ratu Boko. Oh, Ratu Boko. Weh, lah wis dikai tas iki ya. Ana rokoke cetha Pak Seno iki. Heeh. Oh. Matur sembah nuwun. Nah, wis malah. Wis isine ana sabun, sikat terus apa wae. Oh, iki mung cangkeme wong meri. Oh, pengen. Ya engko kowe tak kei rasa semelang. Mboten semelang Mas. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Nggih. Wah, suwun nggih, Pak. Nggih, saking Ratu Boko. Ratu Boko. Topine anyar e. Elok. Tersembahan. Aku gelem po topi kuwi manape lho sih, mumpung putih kari ngucir. Heeh, weh kok dikucir barang. Wis. Go mulih kreseke nggo lemek. Kur kari kresek kuwi kok ya go mulih. Kabar-kabare. Ayo ndak ngregeti bener. Aku mung gawe ngregeti kok. Artine lho kuwi. Arte mboko Iya, ora apa-apa. ning nyenengke kae pokoke kabeh Bebungah kok ya. matur nuwun sanget. Wah ado-ado ya rawuh. Nggih. Matur suwun. Ya, sekalian lah iki mau nek cara aku ora payu kok 50 wae jogetan kaya Wah lah Mas nek kula mun Sing penting Pak Dukuh wis mantuk-mantuk. lah mantuk ki gelo je karo ngantuk. Lah nek mantuk ora gelo apa? Gelo terus ngantuk. Oh, aku yang ngomong Pak Dukuh ngapunten nggih. Aku selawe wae mburuhke kok. Lah piye lah aku ora iso joget aku wis gelem ngobah iki lumayan Joget lho. ekor kuil. Kuil. Terus piye? Ungkak-ungkek. Ayo to, ungkake ra apa, ungkakmu kowe. Aja Pak, si ono iki lho, biyen lulusan tari iki. Tari. Delok lah piye? Delok Jajari sih, jajari. 200. Oh lho. Yang jaluk iki kok jaluk aku. Engko tak kei sih aja kuat. Beres. Ya. Joget apa? Kendangane sing Jawa wae. Jawa-Jawa Mas. Tutup bandar. Aku pasir watuk Mas Jawa wae. Oh iya. Ya. Tutup bandar. Tembangi saya men. Tutup bandar tutur rupa. Wis apa? Ngono kuwi. Ngono kuwi. Kok meng Semagoh jenengane. Iki lulusan apa? an joget kok meng manggon teneh muntuk. Ora gitu. Iki lulusan apa? Seni tari. Ya pantes to nek joget. Aku titele apa? Aku SSN. SSN ki apa? Sarjana seni. Seni ki apa wae? Ayo. Ya nek aku ora mlebu tari. Seni kok kur nang mburi wae. Lah ya kowe. Kula badhe seni, Pak. Ya, wong kuwi ming si ana ki ming SMK iki kowe sarjana seni kok ora iso joget. Aku SMK wis mulang e. Mulang apa? Ayo. Mulang saru. Seni. Seni nang mburi mau. Heeh. Malah ora. Iya. Ya ora apa-apa. di anu sik, di apa jenenge? Disambung sik. Ana sing nyuwun, Pak. Ana iki. Kula mandha, Pak. Hoi, kowe? Kula sampun iki nggih. Arisa wis. Alisa wis. Lah aku Kowe nembang kok sak kowe mau. Iki lho, podang kuning saking pelanggan sate Pak Yo, Kerangkungan Jalan Anggajaya. Nomor 2, nomor 13B, sate Pak Yo. Pak yo. Apik iki. ayo salehke wae nek aku sing nembang disalehke. Rasah dikekke. Lho, kok piye to? Wong ora Ayo iso diseleke, engko dicekeli terus merucut. Piye ta? Kertase iki lho.
Lah iki malah nek sing Nanti Lisa kabur, maju ayo langsung repot. nyasa. Ayo maju langsung nyayuk nek aku langsung delehke. Tegese kowe iki wis dianggep keluarga dhewe. Aku wis duwe keluarga. Karo Pak Seno kuwi. Nek ora keluarga ora diono. Bener, sing ana iki lho sing Wis nguturi. saking tresnane ro kowe. Ora usah dinehke. Terus berarti Lisa ora dianggap keluarga. Ya keluarga. Kayak keterangane. Keterangane ning aku. Lah piye? Kowe kuwi kudune wis matur nuwun. Ngoten. Heeh. Dinehi rejeki saka Gusti. Lumantar. Lewat malaikat lumantar Maseno mlebu ning kowe. Kok tekan malaikat. Lho kabeh iki nganggo utusan ora mangkat dhewe-dhewe. Iya, sing tak perkarake. Ora usah diperkarake iki agak ungsum penjahat iki. Iki lho, Iya. ayo maju, nyayuk 300. Ya, engko nek wis Lisa nyambut maju, gawe. giliran aku kok podang kuning. Lah, Delehke. iki sing jenenge dalang cerdas, dalang jeli. Nek cerdase ora. Ya cerdas kok. Pelit iya. Lho nek pelit kuwi nang watak. Wah. Kuwi nang Apa? watak. Ora lho. Mula watak karo watuk iki beda. Mingkemo. Kuwi dasare nek karo aku pelit, nek karo liyane ora. Mbah apa? Keluarga. Mergane aku nanti, mbah mergane arep mbiyen tau seneng aku ning aku gah. Muni piye kuwi sih? Anu jare mbiyen tau seneng aku ning dheweke wegah. Sapa sing muni ngono? Sik Tatin. Wah, wong kok gegeden rumah. Nah iki ora gegeden Kowe rumangsa. iki ora mung gegeden rumangsa, gegeden kebaya, gegeden kathok kowe iki. Lah iya. Lah ya apa? Ngerti piye? Gegeden awak. Ning kurang cagak. Lah terus cagake endi? Aku Ah. tegese cagake ngurip ngono lho. Lah ya jenengan dadi cagakku mung mleyot. Mleyot. Ayo carane. Lah piye? Oh cagake cilike semono. Tegese ki aku ora wis tau omong kowe nek wis weruh ki aja tok omong-omong. Blekerin jenengan ki nek ya cilik aku gedene semene lho nek meng nyagaki aku rak ya mleyot. Ngerti to nek jendhekku cilik. Andekno kok arep dadi cagakku. Ayo ora ketan disangga sithik. Nya. Dinake Mas. Mbak ono kuwi ket mau rasa dadak padu. Oh, wis Lah aku ora padu wong sing ngomongan padu ku arek seana kok. iki bar mangan pir ganyi. Apa? Mergane. Dinehke muni-muni ora dinehke muni-muni. Bar mangan pil apa? Ganyi. Bentuke kaya ngapa kuwi pilih? Cilik. Cilik meneh. Cilik ning ora mboseni. Ha iya. Mambu ra? Heh? Mambu ra? Ora wis tak nget kok. Kene obat kok diinget iki piye? Aja kaya ngono. Nang seni iki sing penting rasa. Jenengan mau nek dinehi. Lho, nek dinehi kudu gelem. Lah kene tak nehi gelem ra? Wis. Apa-apa nganggo dipikir. Aja waton nampa. Lah mergane. Aku tenan apa ora tinjane. Lah ya. Jenengan piye kira-kira? Lali bojoku nang omah ya. Maaf lho, Bu. Apa ndelok? Delok. Delok apa duwe apa piye? Duwe streaming lho anggere karo sik gendut kae mesti ngono kae. Angger karo apa? Gendute. Kok iso-isone mi gendut, aku ora gendut lho. Mboten. Lho iki rezeki iki rasangkan parah. Lah nggih, Mas. Dari lesehan Pak Din, salam buat PWKS. Yo. Resto Indo sama pelanggan lesehan Pak Din bisa pesan online GrabFood dan GoFood. Terima kasih Pak Seno. Menika arto 90.000 kagem Pak Sehono. Wah iya. Kuwi disyukuri ikhlas. Alhamdulillah. Alhamdulillah ora apa-apa. Nadyan to kurang 10.000 ya ditampa. Mas, kok jenengan tegel nyawak 10 to? Aku ora nyowok lho tulisane. 90 to. Gaglakan 10.000 nggo ngopo? Lah nggih, kula barang nu trimo dipotong. Tin. Iki dienggo nyingket kamar iso iki. Lah nyingget nganggo apa nek sampe? 95.000-an kabeh plek.
Ya tetep bolong ya. Wis apa-apa. Wis. Ora geleleng. Tukoke beras dibubur rak ya dadi oke. 90 iki iso dadi 9 yuta, Mas. Carane? Carane didongani, Mas. Oh, iso apa? Lho. Iso. Donga. 90 dadi 9 juta. 9 Lah mbok ora usah ndagel. Pripun? Wis njaluk ditaku pira? 100 engko tok dongani kok didompong loro. Dadi ora oleh 9 yuta. Lah mergane? Mergo ora entuk 90. Lek dagel niku ora nggo lantaran 90 niku. Pripun nonton sing 7,5? Nonton mboten? Ben dadi? Ben dadi? Ha 7,5 juta. Oh dagelan kok ya 90 tampane. Lho, kuwi rejeki. Wes kene nggo aku wae tak gawake. Oh kene nggonmu ya tak gawane. Ora lho nek wong lanang ki Coba abot ndi ro nggonku? Ya genah abot nggon aku. Aku wis 200 kok. Ning akeh nggonamu. Mulai lah apa iki? Jeneng abot ngene tati. Tak lumpuhke sesuk nek dienggo pas bodho iki lho, Mas. Maksudnya piye? Dikak nggo sedekah. Duwite iki lho. Kowe iki nek karo aku curiga sithik kok. Lah oleh omongan. Aku muni genah abot nggonamu kok. Maksudnya piye? Karo mendorong matane. Lah ta, ora aku ta. Kuwi dianggep sedulur kowe iki. Sapa sing nganggep sedulur? Paseno. Prek. Saya yang tidak suka seperti itu. Kenapa? Jangan gitu. Iya, kenapa? Wong kok anduwene ya korpret kuwi mau kok. Ya wong kae kira lahir batin ya. Lahir ning batine iki, Mbok. Lah ya mulane lahire ngono kuwi. Ayo ning lahirke kowe kok ngono kok. Ya, diwiwiti. Yo. Podang kuning. Podang kuning sora. Ra iso. Ra iso perdite. Iso apa? Iso. Iso. Tak oper ya? Heeh. Tenan? Tenan ngono. Ndi? Ya mau. Pira? Ya. Pira? 200. Wah, terima sing 90 ah. Lah ngopo? Lah piye? Ora. Akeh iki lho. Kuwi jenenge ngelongi rezeki. Ya, aku ikhlas. Ikhlas. Ikhlas kok mendonong. Ya. Kan sekarang matane lobok kok iki. Heeh. Moto kok lobok iki piye? Kocak. Pasline entek. Ya. Nggih. Aku apa ki ya? Najan no ya. Kok najan. Wujude mung peksi 50. Waduh matur suwun, Pak. Ya sak kowe iki kancaku. Aduh. Lumayan. Apa wis njaluke apa? Njaluke kok es kopior. Apa nyuwun apa? Nawalane. Lumayan, Mas. 200. 200 kok 150 kok kaya ngeraket. Oh 150. Wah. Lah nggih mboten, Mas. Delongkas junahe 9 yuta. Yo. Nadian. Ya. Aku bingung. Nampa den 200 kok bingung. Saben dina mikir manut. Ayah. Ngapa? Anu. Lah ngapa ta? Ora apa. Muni manuk kok guyang-guyu iki ngapa? Duwe apa piye? Loh, kan aku orang yang tersumeh di dunia. Heeh. Aku ki nang ndi guyu kok. Ora ana omonge guyu kok. Edan apa? Kenter. Mikir manuk podang agawe gregeting ati. Gregetke ya.
ora mendo sun pikat bu lute bendo ya mangga ya esok awan ning omah wis ora krasa
sing sentimen karo kowe ora aku. Ngerti aku. Sing ngendang. Iya, kuwi cen arep gelut mah aku. Hah? Arep gelut. Kowe? Mbok aku melu. Tapi wong gelut kok melu. Ayo sapa ngerti denku nggawa bola? Aku ora dadi balamu. Iya. Balane sapa? Balane denku. Iya. Lah bola. Matur suwun. Sampun menika. Sampun. Iya. Urut-urut liyane isih akeh. Iki uga anu nok apa? Ana sing nyuwun tulung agungan, nyuwun lagu Jaga-jaga. Oh, Jaga. Slendro Sanga, lagune sapa? Iki wis didumke notasine. Oh iya. Karo dilatih ya, Mak. Iya. Sing kepareng nyekar Mbak Ayu. Wo. Mbak Ayu neh. Wah. Jaga-jaga iki Pak Suyanto pandemen wayang saka Gandhok Pandhean. Oh iya. Ya diaturake Mak. Iya. Jaga-jaga ciptaan Mas Anang Cungkring. Oh iya. Nggih. Mangga alon-alon. Ya. Ya, nek ijen rawani jaga ya ngejak kanca. Mangga. Sinten? Oh iki Pak Suyanto apa? Nggih, wonten. Suyanto malah ngelengganeng kene ya men dituntun karo Pak Nggih, Suyanto. monggo Pak. Iya. Jumeneng mawon. Jumeneng mawon, Pak. Wong ngagem putri. Oh nggih. Oh nggih. Wis tak turuti. Kakung putri. Ajeng sinten, Pak? Putri kakung. Monggo, derek. Mbok, derek. Njaba ana ora ta? Mbak Ayu. Mbak Ayu. Oh, Mbak Ayu kok ya. Mbak Ayu. Nggih. Oh, ganti. Pak Suyanto apa janggute kendho ya nek kok disangga. Boten. Masker kok ya. Masker. Janggut kok kendho. Aku nek dicoplok nek tiba. Iya. Mangga. Sing ijen apa? Wah, engko isih Sunan Kalijaga barang ya, Pak. Monggo, Pak. Nggih pun tuntun, Pak, pun tuntun. Saking mboten menika prayoginipun rak anu putri kakung. Nggih. Putri rong lare, kakung rong lare. Oh, ya. Yo, Mbak Ayu. Ingkang Pripun? kur mawon ning kakung. Kur lah, kur Nggih, mawon. kur mawon. Kakunge kula insyaallah. Nggih, monggo. Monggo Mas, saking Saron. Ya. Nani nentang. Ya. Banyumasan. Lali. Ya, monggo.
sinaos ora dikirang gumyak, mugi-mugi kantos wekdal mangke saged sae malih. Lah ence wong ya nyatane le panjenengane paring nut ya lagi wau dadine ya ora iso diapalke. Matur nuwun, kula nyuwun pangapunten. Matur sembah nuwun Pak Suyanto. Suyanto. Ya iki diteruske. Mugi-mugi mangke wonten Sunan Kalijaga menawi pas tengah ratri. Nggih. Nggih, Sae mangke gampil Pak. Monggo menika wonten pamundutan kagem Mbak Anting. Ting nyotingnya. Oh, Banting. Oh, ya. Apa panundutane Mbak Anting ki anu kondang saka apa jenenge iki laladan Jawa Timur. Ya. Ngopo kok guyu? Usek wae. Ya wis ben kok ya. Ning wis ane dhewe-dhewe. Seneng Pak. Sampeyan mau ya usek kok. Oh, aku sok usek kok. Ya. Ku mau apa pamundutane nek pamundutane apa? Ulan andung-andung to, Pak? Heeh. Ya diaturke. Bawa napa? Bawa napa mboten? Bawa anu men suarane ketok le apik. Iya. Sing napa, Pak? Sakarmu sing cendak wae, rasah dawa-dawa. Iya. Ya. Wis dereng. Aku ora ngerti bawa Banyuwangi kok ya. Kari rikala luput rengjan sampun. Oh ya, ya. Kok mandeke tekan dhuwur ya? Ya ora apa-apa. Engko ora ndronjong dhewe. Ya. Mangga kula ngandung-andung ya diaturke ya.
Gene ming sak nyuk ngono ya. Iya, mesaya. Ning gejaya. Ngapa? Piye? Ya sithik. Ya ora apa-apa karang kula ngandung-ngandungi lagune sithik kok. Iya ya. Ning Nek arep gejaya. nganti kesel ya nyetel tip nang omah. Di bulan baleni. Ya. Ya ora apa-apa, Mak. Ya, ki sing pungkasan no. Ya. Engko ndak wektune selak ngoyak nyuwun Sekar Lewung ingkang nyekar Mbak Tatin. Oh iya. Diselingi joget India. Iya. Saking kula Pak Bambang. Ayo Tin. Yeah. Pamundutan ki kok njur. Kowe kok njur limbuang kulit jeruk kok kaya ora semangat mbok dipangan. Ayo le diguwaki kur daginge kok. Iya. Ayo. Ya. Wah, janjake kondang jogete tenan. Ayo saiki lagi dadi kembang lambe kok. Kembang lambe. Lagi arep maam e. Lagi arep maam. Lah piye mangan sik apa piye penonton kon ngenteni. Mamse gak wijik gak bubuk. Bebo ora sapa? Dhewe kok. Ya karo Mbak Prastiwi main Wah. Ya. Ya. Wis beberapa hari. Ayo yuk menghilangkan stres. Kok Menghilangkan rasa gemeter. Kok rasa gemeter? Kuwi mau esuk mobile sinden ditabrak ning jalan tol kono. Wah, ya wis. Iya to. Saka mburi sing nabrak nganti guling-guling nyemplung sawah. Kok mobile sinden kok ming ngepot-ngepot tok kene ora saka dayane Prastiwi. Iya. Ngono ya. Angel, Pak. Kok Prastiwi kok iso ngobeke mobil. Ayo yuk. Ayo. Ya, ngilangke do jerit-jerit ning jero mobil. Lah. Lho, mau ketoke kaya gedhe. Oh. Ya sok gedhe sok cilik. Lho, ora ngono to. Rajek. Heeh. Jan kowe iki jan wis nyenengke kok. Kowe ngopo ki ya usil wae. Benake ndak mlotrok. Ah, motok lemu ngeret medhun ora motok. Mlotrok ketok kowe seneng. Hah? Kowe seneng. Ya ora pati ya. Oh, Pak Dukung Gejayan. Niki nggih sinten, Pak? Ayo, Kula nggih kowe. matur nuwun nggih, Pak. Wah. Wes. Ampun kados dalange nek kali kula cetil. Lah. Ki kerubut loro ki. Padha iki senasib kok. Sapa? Bubrat kalih kula. Oh, nah aku nek karo Prastiwi iki lomo. Lah ya kene nek lomo. Piye? Kene. Oh iya, iki ana Pak Suwon. Oh, telat menika Pak Jeno nyuwun tembang Caping Gunung. Salam saking Jerman. Oh. Saka Jerman luar negeri ya. Caping Gunung wis diaturke mau no. Aja. Ya. Oh, nggih saking keluarga Mas Bunda Arya mau kirim buat Bu Prastiwi bisa kasih rekening. Oh iya. Ya, pira iki arep maringi ora ngerti. Lho kok malah dikai rekeningku, aja. Ku ndak Prastiwi cangkeme saya elek. Aja ndak dicatut. Ya iki tak jagani khusus Prastiwi lho iki aku padha Oh, kecetil weh. ora. Wis Ya. Iki lho ngundang-undang aku wis kebangetan lho iki. Cengangesan. Graji sirahmu. Kene. Wah, Kene-kene nek dikai ya kene. Nek ora dikai muni cetil. Kok galak banget to? Ayo ben kowe ora galak itu maneh. Ya kene tak sium. Ma. Apa? Anggepe kaya iya. oh kowe ngambung awak kowe ketemplekan tas kresek. Nya, delong. Oh, lumayan to. Ngapa kowe mecucu-mecucu ngapa? Liwunge wong pira? Entuk saka Pak Dukuh, entuk saka nganu kok iso mecucu-mecucu ora. Lah ibu ya olah lho. Kowe mas oleh akeh to ya. Ah, samlo. Heeh, mbok aja. Apa ta, Bu? Njaluk nih. Weh. Ora kok ngono kuwi. Contoke aku lho. Ora oleh anteng kok aku. Ning piye rasane piye gemreget ngono ora? Ya ora aku jagake tok nak. Sampluk. Sapa arep nyampluk aku? Ora. Tak kempit lho we. Wes. Kempet gumah kowe. Wes. Piye? Pilih kono wong ini kempit. Para penyanyi-penyanyi berdua, ini sudah larut malam. Terus? Jangan membicarakan seperti itu. Lah kenapa? Kasihan Mas Sehono. Hah? Pengen ya? Enggak. Pilih Iya. di jalan. Milih cilik apa gede? Wes ora, wes. Eh? Ora. Gak ya ngono.
Piye, ora tantang ya ora wani sih ana. Piye? Kowe nek arep cepet mutar milih Prastiwi. Terus nek saya entek awake, Ya milih. Ya tetep milih Prastiwi aja milih Tatin. wo. Lah apa? Wah, wis. Wah, ya pancen biyen seneng kowe tenan. Apa kandhani kok ketingi ngono kuwi lho. Iki jebulane iki ya ngono kuwi aku Ha karo aku kok cemburu. Karang jak bagus aku ya. Kene, kene sing 90 bali kene. Hah? Aku tetep tak balik ke aku wong ra tipes kok. Wah, ya. Nek. Aku Ngece aku ya bali. Bali, Mas. Iki genepi 100, Mas. Kurang 10 ya. Yo tambahi 50. Dagelan kok ndremis. Aku ki ora njaluk. Lah ngapa? Ngemis. Diwenehi. Wong sing ngenehi ikhlas kok kowe ora ikhlas. 100 meneh, Mas. Lho. Kok 100 meleh wis entek mingkari kuwi kok ya. Nggih, pun matur nuwun. Kuwi jane jatahe Tatin tak keke kowe. Ih, urik to nek aku dikeke wong jatahku. Ya ora apa-apa, aku karo kowe iki rak wis keluarga to. Keluarga, aku wis diokeh keluarga. Tegese warga laras ngono. Ora perkara kula warga wong Tatin wis entuk akeh ya kancane diomani ora malah. Iya. Monggo. Liwong ya diaturake monggo berdua ya Mbak Prastiwi karo Mbak Tatin. Ya, ya. Dibawani. Oh ya, ya. Oh, perintah. Wani pira? Liwong dilor dikidul. Entrong. Wontrong to. Terus Kaya bayar akon-akon. wah engko tak bayar wah. Ya. Aku saiki wis pegawe. Waduh, pegawe ngendi? Lho. Sing ngongkon, Mas. Oh, ming utusan toh. Utusan. Ya, mangga, Ya. yuk. Nek Kang Supan aku ora tanggung jawab lho. Piye rasane piye? Ora rasane piye nek jane ya padha wae. Padha. Sing ngendang ya kurang ajar, sing nggo dolanan ya senenge ra jamak-jamak. Sing gelem nganggo dolanan ya ming kuwi ya. Aku iki nek rumangsa nggo dolanan lah mbok kowe iki wis tuwa lho, 50 Ben aku gelem kok. Oh ya wis. Penak kok dolanane kene. Ah ya. Maju kene. Tak keplak. Ya, karepmu ya. Tadi nek musuh Prastiwi wis kalah sama. Nah, aku ra iso kaya ibu ra iso. Rawani kemet. Paitane siji. Apa? Ora duwe isin. Wis kuwi. Lah aku duwe lho, Bu. Aku ora ben. Dalange ra isin kok ya. Ah, Nanti cocok nah. wis parah nek iki. Piye ta? Heh, Piye? aja wani-wani. Padahal mau ki sing tak takoki pertama kowe lho. Ngopo? Begitu dikabari anu mobil sinden ditabrak saking mburi, Pak. Lho, Prastiwi piye Prastiwi ya ngono. Ono Prastiwi mboten napa-napa. Aduh kok ora apa-apa ya kok. Mesake. Angkur kena gelungane to. Wah, dadi dekok keneke. Apane? Oh, dasare ya. Ya, mangga. Ya. Sabda Pandita
Aku sombole joget ki alon-alon nek tangane ucul kae sing suwat-suwit kae. Ngempeng banget e. Ngene. Ndok. Kok nek iki padha. Yo saking semangate kok ya. Elo. Hah? Ya. Ngopo? Ora ya wis. Penggemarmu ya wong edan-edan ngono. Aja kok kowe Tina kae sing juru kunci jeratan kuncane wedi musuh Prastiwi. Iya. Di ngopo nek ora. Ya, mangga. Tenan. Ya perlu belajar joget India karo Mas Sehono. Iya. Gentang-tang gentang-tang. Ya piye? Diajari sih. Siap. Urung. Kowe sithik sing joget. India ono sing cendhek po. Apa? Sing cendhek. Ya kuwi India ra dadi ngono ae. Ha ya. Ya. Na dentang. Delok iki lho. Wong lanange luwes kaya ngono kok. Ayo Prastiwi jajal. Ora dibaleni wis luput kok ya. Ah mau sing muni klothok-klothok apa? Hah? Cuma klothok-klothok. Sing klothok-klothok. Kuwi sangune. Ya. Dananana dentok. Dentok. Ya. Sabda Pandita Ratu. Wedian. Oh, wedian. Iki nek nganti Tatin kalah le ngebor. Alah dene luweh enom, ya. Iki mau ora duwe, aku duwe lho. Ora apa-apa. Apa ya? Ngebor kok lho. Ngebor. Kowe iki pisan-pisan ngebor aja mung dibur wae. Aku ora iso Bu, yakin. Ora iso kaya ngono wae. Pancen cangkeme Prastiwi iki. Ngopo? Ora apa-apa. Wis ora apa-apa. Wis gak ngebor. Iya. Rasa ngebor ya. Hah? Tak nek ya tak mati tenan nek. Nek sing aku mbok aja sing ngono kuwi, ganti gerakane aja. Ora kowe urut-urutan kok. Kowe urut-urutane. Ya dadak ngebor napa? Ha sing ngebor mau Prastiwi kok kudu Sehono kok. Kudu aku. Nek nyalake Prastiwi. Apa jaluk tabur? Wah. Yo. Ketularan aku. Aku ki wong lurus e. Ya wis tin langsung mulumah wae. Lah piye? Lumah karo joget ngono. Cangkeme elek. Yo. Wala-wala Nana duntak. Ayo. Mendak. Ele mendak piye nek ngono ki? Lah kan ora ngene. Aku Ya, ya. ngene. Ya kuwi terus mendak wis dadi Ya ngebor. ora iso. Iso. Ora. Piye tak tadai opo piye? Kowe iki iso tenan apa piye? Ndak nek wedi Ya geblak. tadano cepet. Ra apa-apa ditadahi njuk nguyuh. Njuk kon kuyuhan iki. Ben mesing ben. Mas. Sesuk ditokke gara-gara wae.
Dadi wis do ngantuk lho. Mbok wis ben nggo genep-genep. Nggo pepak-pepak. Ora apa-apa kaya. Sapa sing lambene ngungkuli kendele Prastiwi ora. Wis ora ono. Iya, ku pancen wong urip ki nganu kok dongane Mbah Dukun biyen apa-apa duwe sing ra duwe ming isin ngono dadi saiki bocah ya wis dadi Laire bareng Catet kok mbiyen lho. Labduer. Ayo. Ayo. Sabdanan. Wis ra. Meneh. Medun kok. Aku rasa nganggo medun lah. Oh iya, ya wis ora gelem ora usah dipaksa. Ya. Oke, udah. Wis saiklase, heeh. Yo. Sabda. Ayo. Ngendak. Ye. Ngendak. Iki. Yo. Ye. Medun. Monggo sami nderek prihatos. Dalangan tanggung jawab nih. Pak Sena. Kaki dongake gek jangdo mari. Aku ora tanggung jawab. Halo. Amin. Wah. Nggih. Syukur pet-petan kok kowe. Ora. Oh ya weh. Sih kuat aku. Padake. Oh, nderek donganipun sedaya mawon nggih. Oh, njale anak kula. Ya, ditekke. Ya. Sabda penyemangat. Nyambut gawe semen kok ming. Ya para. Bar kuwi engko. Wis. Ora apa-apa wis bali gawe. Pun nggih. Nggih. Wah, Meneng wae. nek disangoni le pamit. Pun nggih. Nek ra dikai dhewe wis ya no, wis ya. Ya wis ora apa-apa. Karang ya piyai sepuh. Ya, matur suwun Mas Yono. Ya, kita neruske cerita mengko ndak mandeg dalan. Ya, ayo mak tak derekke. Ayo nggih. Tan samar pamaring sukma. Sinukmaya winaya ing sepe sumimpen telenging kalbu. Ambu kaning waro